of the sea. I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Oh. Assalamualaikum. Kini toko kelas 11 MIPA 4. Kulo kali rencang-rencang ajengi study tour teng Jakarta Bandung. Yeay. Saderenge niku kulo kali rencang-rencang ajengi ngenalne awak dhewe. Kulo Risma Kulotuk Ayuni. Kulo Syahada Tiara Aprilia. Kulo Cynthia Kurnia Prasasti Malasari. Kulo Seli Ramadana. Kulo Indah Ayu Lestari Putri. Kulo Lisa Suryaningsi. Tinggalono perjalanane kulo kali rencang-rencang niki. Assalamualaikum konco-konco. Ini saiki ana ning tol Kali. Istiqlal karo kena pelaku-pelaku. Wes sampai deh. Kini wis dadi ning Taman Mini Indonesia Indah. Ini ana tentang Anjungan Keong Mas. Iki tempatnya sadean-sadean anune wong oleh to TMII. Niki enten kerajinan to TMII. Keramik-keramik. Ono nang Trans Studio. Saiki kene ono ning Deokai driver. Ngayang. Iki ndelok pertunjukan Trans Studio Bandung.
Jajan, Dan mau kan John sih.